Sumpah, itu gue kudo, ini kok warna ya. Aja sumbar. Pak nampak si Joko Cokro, Pak Korna sembah dalam amu. Aku udah jadi menungso karena aku mau berabrik yo mergo kowe. Dengan rasane badan sapa dadi kumara. Bakal tumindang sapa nangan kethek gegol nangan. Kowe dhewe jaman piye? Saiki kowe tuwek kaya nyeklaki balomu.
menapa Yayi Prabu kepareng nggih menika manunggal kawan ingkang rayi para Pandhawa kula pitados Yayi menawi Yayi Prabu menika kersa pun kawan ingkang rayi para Pandhawa kula kinten kangge nggih badhe kasamadan menapa dados kamulyaning para Pandhawa Pandhawa mulya menika boten kagem piyambak lha menapa malih Pandhawa taksih kadang Para Prabu kula boten nyuwun dipulang kula boten kepengin piwulang kula namung kepengin adil Yuk pangapunten ya adil menika boten kenging dipun tingali papane adil menika wonten pundi kepi papane adil menika wonten pundi papane adil menika wonten raos panarima mapane adil menika wonten rasa panarima upaminipun tiyang kalih mongko badhe andhung wujudipun pigan utawi dina sampun dipun godhog sampun mateng wonge loro ndok siji dipun palih napa separe-separe nika sampun adil napa derek nggih menawi sampun adil nggih menawi manahipun menika narima nenek atine iki ora trima diwenana separo padha mesti duweni rasa pangresula nadyan to diwenana mung secuwil nenek atine duweni rasa panarima ngatur kepenuhun karo Gusti mbok menawa paring Gusti ya mung sumen iki wajib tak tapa kanthi tulus ikhlas ati menika papaning adil Yayi lah gableh ora kepengin diulang ayo bola bali ratu bersinggung ratu mogol ratu konyol kapan arep tukaten teman dinten menika persatan Pandhawa nampi kanugrahan karana dinten menika kasumbadan Yayi Werkudara anggenipun nambah irine Bengawan Serayu sampun saged kasumbadan ketitik irine toya saged nglakapi sagung para tasih langkung-langkung para kawin pradisunan para kadang-kadang ing saminggal tegalan salahipun inggih Prabu piye Yayi matur nuwun kakang matur nggih tumut samadan kamulyan ingkang dipun tindak kadang kula Yayi Werkudara sangadan kanjeng Prabu kajeng saking menika Yayi kanugrahan iki mangka kalih inggih menika tambahi kulawarga menika ketingal malih putra Yadipati putranipun Yayi Werkudara ingkang wijaya saking Begawan
arep kata-kata iki saking dhewe kata-kata kang namipun sendiri. Iki tumut biyantu nyirnakaken ratu ingkang anggara ribu kaendahaning wujuding tambah utawi pimpinan ora mekaten pokok kabeh nggih ya Doro sartakan bojo ngaturake panuwun marang Gusti ngengaken yo jagat muga-muga para Pandhawa nggone mulyakake para kadang tani kanthi bendung Bengawan Serayu bisa murakapi andhari ayem penting adil kelawan makmur yo bae pagi baru